bagus, playere niku tasih ndereke dalang saking Prambanan, Ki Anom Sumbodo saking Prambanan, lajeng sing ngendang mangke ndereke Ki Anom Warsito saking Mlongo. Mlongo ya, Le ya. Mlongo wonten daerah Kaliaman, Bang Sri. Niki paripeksa menongkol lagu ingkang pungkasan nunge pamit mulih kunjuk dumateng ngarsa panjenengan. Sakderengipun mbok bilih wonten kirangan saking sedaya purkadang panyangkul gati wiwit enjang kala wau ngantos siang niko mugi keparenga nyuwun gunging isih samudra pangapunten langkung-langkung purkadang saking Depot Seni Sandilaras saking Dusun Ploso RT 3 RW 3 Kecamatan Jati Kabupaten Kudus. Gune kuntita tangkel Pak Jamari mburi pasar Bitingan. Paling kepenak angger golek mriku Depot Seni Sandilaras pun nonton papan namanipun nggih. Gampil mawon kidul kuburan. Pokoke ngene kula niku paling pinuk. Gitu. Kepengin blonjo cedak pasar. Nggih. Awake ngelumules mlayune rumah sakit umum cedak. Mepet-mepete sampai pol ngalor kuburan. Cedak kabeh niku. Komplit nggih. Komplit wis ora. Ayo pamit mulai. Para rawuh kagung semono putri ingkang satu kagung sinego teng pangurmatan. Awis tinggal sampun paripurna Dicara Pardian, Dawuhipun Kyai Dewi Wulandari, kalian Mas Bagus Iwan Fahrudin, wonten ing siang kalau dan niko, pramila sedaya para katang panyakul gati, wiwit injing ngantos mbuk siang kalau wau, mbok bilih wonten kekirangan sakal patang ke para penyuwun agung sih samudra pangapunten. Oke, wonten kesukaan para katang saking Depot Seni Campur Sari Sandilaras, Dusun Ploso Kecamatan Jati Kabupaten Kudus, mbok bilih wonten kekirangan sakal patang. Mugi keparang menyuwun agung sih samudra pangapunten. Kanthi asesanti Joyo Joyo Wijayanti Rahayu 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 kang sami pinanggih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh.